Oh, telat latihan, telat-telat iki. Guru-guru Mas Gun. Eh, kowe mambi nyandi tak goleki. Ala nyawa kowe. Kowe kok koyo Jek Joko to. Oh, ya. Pacarmu akeh to iki. Pacare akeh. Bel, lo asistenmu iki. Masalah. Tebel suke mbayari asistennya kuat saipe. Hasan. Hasan Udin. Kowe mami tak parani gendaan we. Mengapusi mbok pateni mbok gendaan iki watake. Pacare oke. Oh iki, iki pacare. Eh kas geger ngono lho, kas. Pacare akeh kok. Gambar jam. Dok. Eh, apa tuh? Entah no, pacarmu si akeh. Eh, sang kalau ngecas. Mas Gun. Orang apa? Trapper. Nali rombok play. Play lo, isan kas. Wes play. Jadi. Kau nih telat-telat ini sih gendaan, pacarmu akeh. Mantan kah? Eh mantan. Sekarang buat cari mantan. Oh betul mas. Mas Gun namanya. Gunardi, Gunardi, Gunarso. Wih ngarit kondi ya mon? Ngarit kondi lah, gue pakan nih mas. Nantur jagung pak? Nantur loh. Maka sekarang nih. Kira jagung? Telu walu. Wah gendak sih, emangnya pula. Omboy? Lumayan. Orang gen mas. Itu rapi orang. Dua situ no mas. Aman. Doakan saja tahun inilah. Oke, nanggap palapa toh? Oke, palapa. Jarumu nanggap palapa. Gila. Sone apa palapa? Alah palapa. Ojo sing murah-murah. Gambus murah rapayu. Gambus sing larang pisan. Gambus ganap murah-murah. Endo. Tanggapan. Ini tanggapan. Genggu iki, genggu iki. Aku rumane kemlindi, ora enak apa-apa. Lha kowe rumane ngalor berarti yo. Lha iya. Samarku lha aku di karantina susah repot.